Kamu kinarya tombong Iki istilah gowo jare Mas. susah jero ning batinku. Kena Mbak Berti dipisui sampean. Ayo. Ya. Wong bagus antapno Mbak Berta kok Mbak Berti. rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Hae lanjut monggo. Iki lek musik elektrik iki kena copyright. Lek karo gamelan kira-kira kena copyright apa ora ya? Iya anak buahe ujub sampean ya piye to iki. Ora iki ngomongne hak cipta kok. Alah lanjut monggo. Lintang Asmara Mas Gatot. Pak niki lagune Lintang Asmara. Jenengan Lintang dindingi Asmara. Kinder Sumilir. Niki Kitir Sumilir niki. Ya. Yo dibalik nih. Antara ratri mong eling manis sehat Asem. Ayo ya. sepian Heeh Mas Bekong. marang sang yang jelas. Monggo Pak Mukti. Rasa kangen nang liputi lintang bulan dadi saksi upayane datan balinjani janji sabaya mukti sabaya
panitiane resikone kok nyawer. Alhamdulillah. Matur suwun padahal. Nggih, Matur nuwun Mas Gadot. Sik Mbak Silvi aja lenggo sik. Wah, pripun Mbah Mo? Nah. Oh, matur sembah nuwun. Aplaus tepuk tangan untuk Pak Ketua. Ya le. Matur nuwun. Ngono kon ACC wayang 30 juta angel Ram. Iya. Wah, mantap. Iki pundutan miyos channel YouTube wonten. Bae kok ibuke Mas Tekong ta iki sing kersake. Iya, dalange gagah dan sindene ayu. Ya alhamdulillah. Wah, saking panjenenganipun Roko Mas Ribut Wiyoto, Dewan Kesenian saka ing wewengkon Sidoarjo. Oh nggih, panjenenganipun Mas Ribut. Nah nggih, matur nuwun. Lan panjenenganipun Mbak Bu Siti Munarsih. Nah nggih. Nyuwun ego wong tua ingkang nyekar Nduk Cipi. Nduk Cipi ibuke Mas Tekong. Cipi iki sapa iki? Lah niki Nduk Silvi anak Nduk. Gantos. Oh ngagem keyboard lho Bu. Wah, Bu Limbo. Derek absen Bu Limbo. Oh nggih monggo Mas. Niki Patih. saking kanca-kanca suku Tegi. Oh nggih. Terus wonten dalu menika karawuhan saking kadang-kadang bar ngaji barong galek nyawiji niki. Oh nggih. Wah, pangarsane dening Ki Patih Sidopakso. Mas Oca, bar ngaji niki Mas Oca nika. Oh, bar ngaji iki Mas Oca. Oh nggih, nggih. Wis pokoke niki nuwun lagu Sehidup Semati, pelok ditayubke. Sehidup semati. Iya. Niki kang badhe nayub panjenengan Bapak Sawaji, Yeah. Bapak Johan, para pepunden ingkang dados panitia, Bu Limbo. Nang ndi kok oleh tayub? Ayo. Nggih. Tengajeng napa teng mriki? Bapak Gani, sampure sampun wonten iki. Oh, alhamdulillah. Nggih. Ya, matur nuwun. Nggih niki. Oh, Nah, nggih Bapak Johan. nah Bapak Johan terus ini sampure. Nun sewu Bu Limbo, mbok dipun keparengaken mesin danipun setunggal mawon napa niku Nglakoni duet. tayub. Nggih, duet. Oh, duet wonten mrika. Nggih. Wonten mengriku wonten mic wireless nggih. Dalem Mic wireless teng wingking. nggih wonten iki. Oh, nggih. Nggih, Sehidup Semati. Sehidup semati. Anu Mbak Lia, Sehidup Semati Mbak Lia. Lek Oh, Mbak Silvi, Lia, ya, Mbak Lia. Silvi kok cocok bar ngaji wis seruh kabeh kok. Sik, engko ya takon jaran barang Nggih. Oh ngoten. Ya. Jaran ning kene apa ning mburi? Teng mriki mawon. Ah, teng mriki mawon. Nah, Ya. Sehidup Semati tayubke. Mbak Lia monggo. Nggih. Pokoknya niki wayangane ceritane titik nges tapi sing akeh hiburane ngoten, Pak. Nggih, wong milanipun kala wau kula ringkes langsung wis gagalan. Lah nggih. Perang gagalan pisan. Nah nggih. Kula wis ngertos situasine bolo-bolo. Kadung Milane wis ora sah didawak-dawakke, ora Lah, sah nggih. jengkaran. ceritane titik nges ngoten mawon. Nggih. Lah jiwane nasionalisme pun mlebetane teng mriki. Ah. Nggih. Trisakti pun terkandung wonten ing jejeran kala wau. Ah nggih. Nggih, tuntutane nggih nika mandiri bidang ekonomi, berdaulat di bidang politik, Berkebahagiaan dalam